Gumun aku karo Mas Kenyuk ki siterane jan. Ngono kuwi mbok golek pangan ning kemungkus kae nggo sinden sing tuwek kling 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 ngono palajane. Aja sinden sing tuwek. Lho wong kene wae yo enek lho. Lah adoh-adoh ki ngopo? Nek kono kekayon kowe malah. Kekayon ki kekayunan ki kekayon ngono. Aku iki bareng nyawang gong nyawang. Pripun Kang Mas? Kono-kono adohi ternyata memang besar sekali Tuhan jan. Kaya ngene endahe. Subhanallah. Mula kaya aku bareng-bareng tak ingeti tekok tukang tip nek ngemolong ngendi Mas. Lho nggih kono kae blalah. Golek duit 120 kok mencicil tekan kene ora. Lah iya to. Ora dadi ngopo Mas disyukuri kabeh mau. Sing penting sithik akeh kuwi duweni rasa syukur. Nggih. Mesti bakal barokah kepenak uripe. Amin. Nggih ngoten Mas Farman. Ya aku jane arep tak wene ning aku ndedet iki mung 100 tak keke kabeh. Ya mbok dikene to Mas, wong jeneng sedekah ya ora mikir akeh sithike nggih to Pak. Lho nek jeneng ikhlas sih akeh wae yo tetep dikene ngono kok ya. Lah nggih to Pak. Nah. Mula aja umuk. Bener. Nah, dikake. Mula jenengan kuwi aja umuk. Man, kene man rene kene. Mriki mboten. Ketoke karo kowe iki wedi kok. Mriki sayang mriki. Nah, kayak Mas Kojak lho, Tang. Sama Bude. Iya mriki. Enggak mriki sama Bude sini. Lah napa? Ngoten napa? Mboten napa-napa mriki. Leh, nyanyi leh. Ayo mbok wedeni kok gong iki. Ora sida tak keke lha wedi kok. Kaya ngono umuk era-era. Iya diaturke lagone. 120 iki sing penting cukup ngono. Ya cukup kok kowe butuhmu. Cukup Kowe alhamdulillah. entuk bayaran 1 juta malah bingung. Ora kulino bayaran 1 juta. Lah iya to. Lah engko nek dikek 1 juta kok dompete malah rusak. Nah, ngono. Nah, nangis. padune njaluk 10.000 ngirekke Parman kae. Nah, jejeli sepatu engko. Tang. Piye? Ndang. Lho aku ya sok-sok bingung kok, Gong. Ngopo meneh to, Mas? Yen aku ditarik karo Gusti Allah, kowe iki gelem ra dadi MC aku ya moh. Lah ngopo? Aku mbiyen ki dadi dalang. Critakno. 18 tahun nggonku dadi dalang. Alhamdulillah jane ya wis payu ping 3. Ora ta? 18 tahun. Ora rene ya, Mas. 18 tahun dadi dalang. Ning payune gur 3. Lah sing siji. Ibuku angka 2 maratuaku terus angka 3 sambatan ngene kancaku. Payumu iki mung ngono wae. Jiro tenane. Wes. Lah jane iki mung sepele. Lah ngapa to, Mas? Mergane pun apa? Aku kon kungkum. Heeh. Elingger kojangan yang kowe pengen dadi dalang kondang kungkuma ana kali tempuran Banyudana. Sendika dawuh Kanjeng Eyang kula nyuwun pangestu. Iya Ora sing kae iki hati-hati. topo ngono ya, Mas. Tekan kono to. Aku golek nggon kali tempuran Tempuk kuwi. Aku cucul kabeh. Iya. Wong kungkum kuwi ora nek benang kemlawe ana raga. Aku nyelup sak ilining sak ngisor kuirung sedakep. Jam 10 nyemplung lho. Jam 10 seprapat kae. Nalika samono ngenengke cipta radyan kojak ngeng dumadak mak cethet. Apa? Cokot yuyu. Aku nggumun nyokot kok ora polok po dengkul ngono ya. Milih sing empuk kok. Lah kowe iki dikira cacing ya, Mas. Mula seprene ya gedhe sisih iki tikal iki tau roh ya. Nang ndi bocah iki? Lehmu kungkum ki salah. Lah piye? Mbok kaya utama kae. Piye? Lah piye to? Kungkum ora kudu ning tempuran. Lah ning ndi, Mas? Oh cilikane dikompake ning sapiteng. Oh, mandaran. Mula gedhe laris. Gong iki ya nderek ndedonga warga kene, warga Cetha. Warga Cetha Tansah pinaringan berkahin Gusti. Yuswa ingkang panjang, kesehatan, rezeki ingkang sempulur. Amin. Nah, doa saya 99% untuk orang lain dikabulkan, namun untuk saya pribadi baru 35%. Berarti Dadi ora kabul. bosok iki. Ayo ta. Injih Kang Mas wonten dawuh. Slendro songo. Injih. Menapa? Bengi. Oh menika sketsane nggih kalih. Loro. Lho jenglenge ya kalih dadi iki ben marem ngoten lho. Ya utama diteke meneh. Ayo Mbak Yu. Ayo to, alah masa kemayu ngono kuwi. Nih ya ayo tenan ya.
Sumpah demi Nabi Israel loh. Nek jenenge Nabi ki Nabi Muhammad kok ya. Israel. Oh urung enek. Oh lah. Edan. Mbok sisan Nabi Yahudi. Ayo nek ngene lah skeco to, Mas. Saben bengi nyawang. Sandale copot sing jenggleng kowe sik. Kona. Aja dhuwur-dhuwur to. Lha sak sirku to. Ora to. Wong seniman total iki. Ora ngono. Kowe iki wis di apa jenenge? Ndek mau iki wis minta maaf ngono kuwi kok ya jek nesu ae. Ijek iso balang-balang. Wah lah bocah. Wo. Bo iya sandalku murah, sandalmu larang kok. Wis apike rasa sandalan sisan gen kaya penyanyi. Lah ora ngono, lah wong kene ra sandalan jenenge Bagong iki ra enek sing jenenge sepatu iki ra enek. Oh, lah. Mbok jipokne nggonku juga kesisan. Halo. Oh jenenge Bagong iki ra enek jenenge sepatu iki ra enek. Wah. Bagong modern ngene iki Oh, kok. wayange Ora mambu Kok kok sapa? Mbok engko gak. Ini, wae. Wis copot sisan. Nggih. Lah yo nenek jenenge Bagong. Lah jenenge wayang ki to, wayang ki nek apa jenenge sepaton ngono ki enek ya dewa. Bagong ki enek. Sepatu iki bacin ya ngono ndak. Ngambon-ngamboni kancane. Yo. Sapa? Weh. Yen memacang nasan demok. Rukun ngono lho. Padha nyambut gawe. Tak ijak-ijak kabeh. Lah ya kuwi kok bocah kuwi kok. Yen memacang hamung karo Logone kok ngendi? Boy, kowe kok ngendi? Oh, ora to. Iya. Tak Kristen no cah loro kuwi. Yo. mung karo janur Sapa? Sing luput coplok rokoke kene coplok rokoke kene. Rokok kene. Renek jatahmu kabeh kene. Kene, ya. Siji sakler. Pokoke nangger salah sakler. Kene, cepet. Nah, Mbak Yu, Ya, ini berarti karo ngetes kuping ya? Nah, iya no. lumpuke tangku gua aku Ya, ta. oke. Saya kira rampok kae. Sing ngiter sing ngiter kene, saler. Kene, ya wis. Kowe mungsuh penyanyi golok ya tuwas. Mula dirungokke. Pira untuk pendapatan pira? Loro. Rokoknya Padha apa? Ayo siap. Sing permono. Jaluk kabeh. Diklumpukke. Tak ada sisan lah kabeh yo. Matang wis beneran. Ya tutuke. Kembang wae. Kembang. Awake sing jegleng.
aja mepet-mepet. Ma, Eh, ijek iki. Lah, ijek. Ijek iki. delok vise Mas Mul. Sapa iki mau? As kenyok. Mongko yo. Kowe jenenge ra kuat ya wis kok Ra kuat dipaksa. paksa Lah, iya. pedhot mbuh. Sono metu. Lah ning ngisor iso coba nang dhuwur. Pakde lah ndok rene ya. Foto dulu, foto dulu, Eh, foto foto dulu, rene. foto, Eh, foto, kita foto. mantap. Come here, come here, come here. Rene Ya, ya. go kacang tok go iki kene iki. Eh. Ya, Mister, oke. Pakde lah ndondang rene. Rene dedet ora we. Yo memper gak mudeng bahasane yo meneng ae kono. Kupeni lho kek. Aku gumun wartawan iki. Ngapa? Gagas pilkada nganti entek rambutnya sing ngarep garek sing mburi. Digelar. Ini tak tutuke. Reokan? Reokan. Coba Bagong. aku sik berikutnya kamu. Aku mosok mau wedok kok. Loh, wedok sikile lanang kok. Sak dhuwure sikil, dengkul, sak dhuwure iya. dengkul Apa, Mas? lanang. Terminal are. Oh, antena kok. Ayo. Panas udan panas lengaleng. Caping Aku. Nek gak nganggo ngono to. Nganggo koprol. Iya. donga sik, donga sik. Kudu iso piye carane? Iso ora? Piye? Ganjel. Saya wis. Wis tak omongi jare aja kuwi. Ora kanggo nek teles iki kok. Lah iya. Nggo apa terusan? Yo. Wis gak nangis ya, Mas. Nih 5.000 mau ndi ya. Lah jenengane kuwi. Oh, 10.000 nek balekke ya wis ra nangis ha. Ayo 10.000 nek balekke. Emah. Genah iki kurang, Mas. Ora nangis nah ya berarti wis.
nangiso. Kuwi sirat gedhog-gedhoge genange. Gedhoge dhewe malah. Dilajeng Kang Mas. Hmm. Nadyan wadon sarta rujak uni rujak ewa tutuk kita duh goblok kata-katane. Mau kata-katane piye? Ayo, lha iki ya padha wae nek ya kemayu. dipeni Nah, Dimen lestari widani halo Kang Mas aja ngono kuwi dimen lestari widani sing sayo. aduh Kakang Sang mrene aku kang bakal nulungi Aduh, Kakak. aja lali dong luwe becik sik iki nduk Iki urusan sik jari iki bolong. yen awit mau langgam Sih. mung duwi ae karo sing ngendang jaipong coba Pripun? ketipunge campur sari larang dhewe sak Indonesia Sih, monggo. plorok mania coba Iki. bagus sih cilikane wah blobok kaya ramu Kok apa men? apa lho Pak kancaku main kok ya nek jaman pas sik ya Mas ngangkat kowe aku sebacut gahak Ampun duka wonten niku dadi senimane aja sok ngono kuwi. yo nah Mangga. nek jaman berjuang jare coba nganggo ketipung elektronik iki coba. Ora Mas, kowe iki jenenge ketipung metik. Lah ya Lah ya, metik. coba campur sari dialat ngene kabeh no yoga ora payu. Setaka buritik kena tinggal nguyah wis selesai. Yo. Jarene wis
IPR Balisa. Cek saramban. Pripun Mas? Iki engko garape ora mung dandut jaipong langgam. Genti garap reggae. Apa ya iso? Wah coba kok ompake keroncong mlebu lagu rock. Coba. Kok jenengan kuwi obone akeh men to? Balisa Oh, iya, campur iya, sari iya, iya. kondang lomba teko Jakarta kok emang. Koreone Mas Mul. Heeh, koreo piye? Aransemen. Aransemen koreo itu sama. Yo beda. Loh, koreo. Koreo iki dienggo joget. Gerakan kuwi gerakan, koreo ki gerakan. Wah, aku marai kulino ngono ya. Oh iya. Anak kowe kulino no. Apa? Oreo. Piye? Tuku Oreo kae. Ngawur. Kala karaoke. Panganan kae. Ku goblok ya anu ya. Oreo. Oh. Nang nangis ah. Bacok kae. Nang nangis. Nang. Makasih. Garap reggae. Garap reggae, ompake keroncong, mlebu lagu rock. Rock. Ya. Cek, Rudi kayak gak nyambut gawe kayak. Apa mung duk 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 rock kaya jarum super lah. Lah iya. Yo. Jak. Mas mele aku. Mo. Terus tak nyai. Arep bukan rokok. Ku ojo ki kari sitok sing bathok sapa ki. Pengen apa Mas Bagong? Dang garam kari saleri kere yoga-yoga ki. Berarti gede mau rokokmu, Mas? Wah. Remuk ngene iki. Lah iya toh. Yo. Sekar biasa nyampang. Oh iya. Kuno desa tadi raja. Woi. Wes roncong. Wes sing nyelo. Aku sing biola, wes sing gitar. Masuk rock. Utama Sik. rock mo. Emang guyu aku to. Sing guyu mau sing ndi modar ora? Ayo, sing ndi? Salaman sik. Salaman. Namine sinten, Mas? Plonto. Oh, alah. Ana wong joget tok guyu. Nanggap dhewe. Yo, ngono iki jeneng iki masuk kowe. Kyai kene iki gelem ditekani awake dhewe. Oh, nggih. Alhamdulillah. Dek cuman berjuang asoy. Anak lanang. Hey. Biar kita Openi. Saiki ono. giliran Lah itu elok men to, Mas. Wah, utama kok Iki ya. apa? Iki apa neh? direwangi jarike suwek jare. Sik. Lho, tenan. Semarangan. Nah, ya jumbo karo piyayine ya, Mas. Jumbo karo piyayine ya dipaske karo jogete. Lah iya. Yen rock ya ki mau. Lah iya. Wis semarangan piye, Iya. ngono ta. Ya. Bagian itae halus. Lah piye to lek aku ngomongi jumbo karo piyayine? Gak apa-apa kok men ditanggap rene, Pak nggih. Nggih, amin. Pripun? Diplekoto. Nggih, plekoto gak metenge ya. Wah, ambemu terus. Jenengan kowe iki aja sembrono ngono kuwi Aja lho. sembrono karo piyayi kene. Lah, Aku iya jujur toh. kok ngapusi dosa to Yo ya. ngapusi, kowe ngerti petingane wong kene ngerti ra? Pripun? Ora iso numpak pitontel. Gong Bagong. Eh, Umpama adikku iki kok meteng ki kok mesake bayine. Lah piye to, Mas? Harus lewat mana? oh, ada solusinya.
diutahkan. Jarene wis menang keturutan sing Sampun, napa meleh? Utama. Kok utami ngono lho Mas. Ki alus ya mesti. Yo. Apa Mas? Gagrak mojo gedangan. Kuwi piye Mas garape? Aja gedangan prakaya cokek kae. Lah yo blak do tak Lah do tak ndang. Oh alah bar nita mau semarangan dik bareng aku bagian nggon rok karo nggon cokekan. Nah yo ning tabane sing tempone alun ngono ta. Coba. Sing banter kendange tok. Kaya ana ngasem sing mendem kae lho. Hang. Masuk. Neng gunung tak cekongi sego jagung Alon kendange banter. yen madu aslihi kabeh gunung. Sik urung marem nduk. Lah piye wis Lah, dia pas dongklak, karo dongklak. Kendang. Sing Kendang muni- miring. Ngene, Pripun? sing muni siter karo kendang tok liyane. Oh ngono ya. Iya padha alon mau. Alon. Coba. Bagian aku tuh ngelmen. Yo, masuk. Neng. Neng gunung tak cedongi sego jagung. Nong nying. Aja. Wah, kowe aja mutung ngono kuwi. Wong ya sing adil ngono gak mulih. Mulia kowe gonceng aku ae. Ayo, mulia kowe. Lah, Wong ngerti dalan kowe. no ya sampean ki aja pilih kasih peh kono nita wedoke terus dialus-alus. Bareng bagianku sing koyo ngono. Kuwi asline yo gak adil kok jenengan iki. Ngopo? Parani mocahe kacamatanan. Sing- Parani cek kacamatanan. Ayo, nang. Yang mana orangnya? Hah? Oh masuk. Masuk. Oh alah. Jangan menggoda dong. Emangnya saya wanita murahan apa? Wanita murahan. Iki mau apa iki? Muni kendang karo siter. Kenyongi barang ngono ketok eleke. Lah apa Nong nying. Mas Bagong, Hmm. go jariku suwek. Alah. Suwek, walah pas ngono kok metuno piye engko. Wong wedok kok. Nita, Sih, garapipun menapa Mas? harape sragenan. Oh, seragenan apa merong? Merong iso. Oh iya merong, iya merong. Kalau piye to? Iya merong. Kendang siji langsung. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dine ora ilang. Hop. Gone. Tari suwuk tok sithik lho utama. Oh ngono. Oh alah aku nih ya kendangane padha minita mau to. Iya ya. Suwuke keras. Ning tung dang ketumpak tung entak jeng tung tak jeng tak jeng. Wah ngono ya. Yo.
Nggone padha lara sisa sing jareku bedah rumangsane. Caru ya, caru omai, rumangsane. Aja kaya ngono kuwi. Kowe ki aja kaya ngono ki. Jareke sisa sing suwek kok ya wonge aja kaya ngono. Anu nyileh. Aku soalnya gak rangkepan. Wah, ndapeke ya Mas. Lah tengklenyit kono. Lah radu sok ya. Nguyu apa tau dilapi tek ngono. Pasat ke tembok anu sat. Gelo Mas, wis arek lairan, wis arek lairan, Go. Buka papat. Ya kari nyeluke dokter hewan kono ta ya. Jareke tambah parah. Lho ketok pupune. Empun iki. Sampun.